Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina wa tahsuruna biha bi ibadika shalihin dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Dumateng sedaya para alim, para ulama, wabil khusus Al Mukarram Bapak Kiai Maslahuddin saha Ibu Nyai lan keluarga besaripun Bapak Kiai Dr. Andes Muslimun Ahmad saha Bapak Kiai lan Ibu Nyai ingkang sanes ingkang kula taklimi, sedaya jamaah ngaji bareng Masjid Jami Al Hidayah lan sedaya jamaah masjid kakung saha putri rahimakumullah. Alhamdulillah wonten ing Ahad menika kita tasih pinaringan kesempatan kangge thalabul ilmi, nambah kawruh babagan khususipun babagan fikih ingkang enjang menika tasih bahas hubunganipun kaliyan ibadah inggih menika salat. Mugi-mugi kempal kula panjenengan sedaya wonten masjid mriki termasuk digolongaken rombongane wong sing ahli ilmu. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi arkanis sholati. Fasal niki, pembahasan niki badhe nerangaken rukun-rukune salat. Kala wingi sampun kula aturaken, rukun niku termasuk hal yang harus dilakukan tapi sudah di dalam rangkaian ibadah. Kalau syarat niku sebelum dan selama pelaksanaan ibadah. Nah, niki rukune salat kula panjenengan sedaya ket alit dumugi seniki niku rukun salat mboten berubah. Mungkin panjenengan pun apal kecilik, tapi niki tetap kita masih membahas rukun salat sing sejak dulu sampai sekarang itu masih tetap. Semakin kita kaji, semakin banyak muncul permasalahan. Nah, pramila monggo, wa arkanus sholati tsamaniyata asyara ruknan. Rukun salat niku kabeh enten, nek kula jenengan kit alit mungkin wonten sing ngapalaken 13, wonten sing 14. Lah, niki teng mriki ngendikaken teng Taqrib niku 18. Iki kene dadi tambah. Estunipun mboten tambah, namun ada pemisahan. Jadi niku teng kalau jenengan urut riyin nggih, nomor setunggal napa? Niat. Nomor kalih takbiratul ihram. Nomor tiga ngadeg bagi yang mampu. Yang keempat rukuk. Lah, niki rukuk niku kalih tumakninah. Wonten ulama sing menyatakan rukuk tersendiri, tumakninah tersendiri. Iktidal, tumakninah. Sujud dua kali dan tumakninah. Duduk antara dua sujud dan tumakninah. Terus kemudian duduk akhir, membaca tasyahud akhir, membaca salawat Nabi setelah tasyahud akhir, membaca salam yang pertama, kemudian tertib. Niku anggen sing rukuk, iktidal, sujud, duduk niku harus disertai dengan tumakninah. Dan tumakninah niku Bareng karo empat rukun itu. Nah, maka ulama ada yang menjelaskan bahwa tuma'ninah itu otomatis karo rukuk, iktidal, sujud, lungguhan iku. Dadi mboten disendirikan. Berarti oleh ngomongaken rukuk dan tuma'ninah. Sujud, iktidal dan tuma'ninah, sujud dan tuma'ninah, duduk antara dua sujud dan tuma'ninah. Nek kados niku niku rukun salat namung 13. Tapi angger tumakninah disendirikan, jadi rukun salat jadi 14. Jadi rukuk, iktidal, sujud, duduk, terus yang berikutnya tumakninah di empat pekerjaan tersebut. Niku angger kados niku dadi rukun salat dadine 4 14. Lah, niku wonten sing menyatakan 15. Wonten sing menyatakan 15. Angger 15 niku pripun? Niku ditambahi niat keluar dari sholat. Jadi pekerjaan sholat caranya ini tetap seperti yang mengatakan 13. Tapi ada tambahan niat keluar dari sholat menjadi satu rukun. Wonten ulama sing menyatakan niat keluar dari sholat niku napa, namung sunah. Ya. La yakhfa anna ruknan takfi muakkadun ya listifadatihi min qali wa arkan shalah li'annahu yadullu ala anna 18 minal arkan wa addal arkan 18 tariqatun min ja'lit tuma'nina fi mahaliha al arba'. Jadi niki cara kitab Taqrib niku menyatakan 4 mau 14, terus ditambah tumaknina niku dipisah-pisah derek. Jadi akhirnya 18. 14 tambah 4. Oh, kan sing kudu tumaknina niku teng rukuk, iktidal, sujud, duduk. Nek wau pun 14 ditambah 4, dadi kene 18. Oh, wau 13 nih, 13 terus tambah 4 17, terus ditambahin niat khuruj minas sholat, niat keluar dari sholat. Jadi ini niku akhir 18. Jadi mboten usah kaget umpamanya anak nanggone jenengan, kiai ini oleh nerangkan rukun sholat pira 14, terus nanggone jenengan mana pira 13. Jenengan nggon malah nang masjid Jami Ali itu 18 ya. Apa beda? Hakikatnya itu sami. Cuma ada yang digabung, ada yang dipisah. Terus ada niat keluar sholat itu menjadi rukun tersendiri. Niku dadine 12. Wa ba'dhum 15 bi ziyadati qarniniyah at-takbir. Dan itu sing mengatakan 15 niku anu. Jadi masalah niat nih. Jadi niat niat tersendiri, takbir sendiri, terus barengaken niat dengan takbir rukun tersendiri. Itu dadine 15. Itu pun 14, terus ketambahan barengaken niat bareng-bareng takbir niku dadi 15. Wonten malih nambahi maning wa ja'alaha wa minhum man ja'alaha 19. Ada yang menyatakan 19. Nopo tambahane? Bi ja'lil khusyu'i ruknan. Niki mau masukkan bahwa khusyuk itu menjadi rukun tersendiri, menjadi rukun sholat. Jadi yang ora khusyuk, sholatnya ora sah. Niki pun ada nopo, kelasan pun sedhuwure kelas kita. Angger sing cara ulama fikih niku kan khusyuk niku ya pun menyatakan men diterima, tapi ya senajan ora khusyuk asal wis netepi rukun kabeh, dilakoni syarat rukun pun sah. Niki wonten malih sing menyatakan khusyuk niku termasuk bagian dari rukun sholat. Wa minhum man ja'alaha 20 bi ziyadatil musalli. Wonten sing Menyatakan 20. Rukun sholat itu ada 20. Lah, sing siji apa? Tambahane ya kuwi wong sing sholat. Siki senajan ana rukune, angger wong ora ana apa terjadi sholat? Kan boten. Lah, maka wong sing sholat itu menjadi rukun tersendiri. Pada rukun nikah kan orang-orang yang hadir di dalam ngakad nikah itu dimasukkan dalam rukun nikah. Wonten pengantin loro, terus wali, saksi, saya orang-orangnya termasuk yang menjadi pengantin kan dimasukkan rukun. Nah, ini kita memiliki versi niki, musolli, orang yang sholat menjadi salah satu rukun sholat. Kan harus ada dalam sholat kan harus ada orangnya. Jadi mulanya dilebokaken jadi rukun. Lah, bilangane rukun niku ajeng pinten niku pokoknya nggih penting, tapi lebih penting lagi uli yang lakoni. Rukun niku setelah kita tahu kemudian kita amalkan. Mengapa kita harus tahu rukun sholat? Sebab salah satu hal yang membatalkan sholat adalah menganggap, beriktikad bahwa suatu rukun itu diiktikadkan sunat, itu jadi batal. Mulanya kita kudu ngerti, ya mboten apal, sing penting ngerti. Umpamane kon jelasna urut kangelan mungkin, tapi angger ngerti ki rukun apa sunat, rukun. Bisa membedakan mana rukun, mana salat, itu sudah cukup. Jangan sampai ditanya ki rukuk rukun apa sunat, sunat. Senajan tetap melakoni rukun, tetap melakoni rukuk, tapi punya anggapan kalau rukuk itu sunat, maka sholatnya menjadi batal. Nah, ini rumite pembahasan masalah sholat itu wajib. Maka minimal kita harus bisa membedakan mana yang rukun, mana yang bukan rukun. Lah, yang ada di dalam sholat sama-sama kita lakukan, ini sebenarnya ada tiga kategori. Ada yang memang harus dilakukan, namanya rukun. Ada yang sebaiknya dilakukan, niku sunat. Sunat niku onten sing nek ditinggal niku tetep diperintah untuk sujud sahwi. Sunat sing kados niku jenenge sunat abngad. Lah, onten sing sunat tapi upamane ditinggal niku nggih mboten usah kon sujud sahwi, ya wis ditinggal ya wis. Niku jenenge sunat hayat. Nah, ini sing pertama niku rukun sholat yang pertama adalah niat. Wahya qasdus syai'i muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha al qalbu. Niat niku mengandung pengertian menyengaja sesuatu disertai dengan mulai melakukannya. Itu jenenge niat. Jadi mulane uli niat niku ya wis karo mulai sholat. Sing jeneng niat niku empun bareng karo mulai. Kecuali satu, di bab puasa nggih. Nah, puasa kan wis niat urung mulai puasa. Mulane bar niat isih sahur. Mengisi sahur. Ini adalah pengecualian karena ada alasan tertentu. Mengapa? Karena untuk neliti-neliti waktu sehingga niat niku pas karo mulai masuk waktu puasa niku sangat sulit. Jadi pas lagi subuh, pas manjing subuh, kita kon niat bareng karo pas mulai subuh itu angel. Kadang-kadang ya sih wis tangi, tapi aki karo di samping apa. Ini sangat-sangat sulit. Maka kebijakan dari syariat agama itu khusus untuk puasa, niatnya itu tidak harus dilakukan bersamaan memulai puasa. Tapi di bab-bab lain itu semua sama. Nek niat otomatis karo mulai. Aku sih wis niat kaji ket biyen, tapi rung mangkat-mangkat. Nggih, niku namine secara fikih niku urung niat. Niku namine lebih ngazam. Punya rencana. Sudah punya rencana yang kuat, tapi tetap menurut syarat pengertian istilah fikih niku dereng dikatakan niat. Niat haji nggih ngesuk nek pas mulai karo haji. Niat wudu nggih bareng karo mulai wudu. Nah, niki sing sing dikecualikan iki namung bab puasa. Wa mahalluha al-qalbu. Niat niku panggonane wonten ing ati. Senajan lesan yang pun ngucap usolli fardhu dhuhri wis lengkap banget. Nek atine dereng niat, dereng ngomong, atine dereng ngomong, niku berarti dereng niat. Sebab niat niku panggonan nang ati. Nah, maka niku benar-benar harus kita pahami dan kita amalkan niki, bahwa niat niku panggonan nang ati. Mengapa? Niki mengapa niat ku dibarengaken karo takbir? Kalau tinjauan secara tasawuf, lah niku berarti niku nek salat niku ora cukup ning lahirnya tok sing jengkel-jengkeli, sing melakukan tidak cukup hanya anggota badan lahir, tapi justru harus hati kita harus ikut sholat. Lah, mulane teng hadis niku kan menyatakan bahwa sholat sing ditampa niku nggih sholat sing dihadirkan dalam hati. Maka bisa terjadi yang diterima niku ana wong sholat ming 1/10, ana sing 1/5, ana sing 1/6, ana sing separone. Niku berdasarkan tingkat kekhusyuan dalam sholat tersebut. Niku urusan urusan diterima. Sing hakikat diterima nang Gusti Allah nggih wallahu alam, niku hak prerogatif Gusti Allah. Tapi kacamata hukum niku nggih al hukmu bidzawahir. Jadi nahnu nahkumu bidzawahir. Nah, kita niku hanya menghukumi secara lahir. Jadi asline niku le salat iku mbok sing bareng hadir atine niku mboten niat tok. Nanti tekan rampung janjane kon khusuk terus, kon atine kon hadir terus. Nah, niki diawali dengan niat. Berarti mulanya anggar urung atine belum hadir di sholat niku dereng sah. Sholatan niku dereng dikatakan sah. Nah, secara fikih yang harus dihadirkan niku nggih sing penting pas lagi niat lah. Pas lagi niat iku atine hadir. Adapun kok bar niat arep mblayang maning, karena jaga hati niku nggih angel. Niku secara fikih ora dinyatakan terus tidak sah, mboten. Sing menentukan sah dan tidaknya hak ikut sertanya hati niku pada saat niat tok. Lah, seniki sing kudu diniataken. Kadang-kadang guru-guru kita oleh mulangi niat kan dawa banget. Usolli fardhu dhuhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblah. Ada makmum niatin sun sholat fardu zuhur 4 rakaat hale madhep kiblat kanthi netepi rukun 14 fardu krana Allah Ta'ala, suwe temen. Itu padahal menjaga hati kesuwen itu kadang-kadang mboten mesti bisa anu, terkendali hati kita. Lah, kita perlu mengetahui yang harus diniatkan niku napa mawon. Fa in kanat as-salatu fardhan wajaba niyatul fardiyati wa qasdu fi'liha wa ta'inuha min subhin aw dhuhrin matalan. Sing kudu diniataken teng jero ati, dilebokna nang ati niku namung tiga. Asline niku namung tiga. Sing setunggal niatul fardiyah. Nek salat fardu niki nggih. Sing pertama niat fardu. Cara dilafalkan fardhu nggih. Yang kedua wa qasdu fi'liha, menyengaja melakukan sholat. Nek dilafalaken iku usolli, niat ingsun salat nggih pun niku jenenge qasdu fi'li. Terus yang ketiga wa ta'yinuha, terus tertentokaken salat itu salat apa, niku sing kudu diniataken. Berarti nek dilafalaken itu sing yang harus diniatkan itu usolli fardhu dzuhri pun niku tok. Niat ingsun salat fardhu zuhur, Allah Akbar. Jadi pas Allah Akbar niku artine ngomong niat ingsun salat fardu zuhur. Arep 4 rakaat, kali madhep kiblat, netepi rukun 14 dan seterusnya, niku namung sunah. Tapi sing mutlak harus niatkan itu tiga. Nek bahasa Arab niku niatul fardiyah wa qasdu fi'liha wa ta'yinuha. Angger usolli niku niat ingsun salat niku qasdul fi'li, menyengaja melakukan. Terus fardo niku niatul fardiyah, zuhri niku ta'yin. Ta'yin niku nertentokaken, membedakan dengan yang lain. Ini salatnya salat apa? Zuhur. Salatnya salat apa? Asar. Apa maghrib, apa isya, apa subuh, itu adalah ta'yin. Lah, panggonan niat itu kan teng ati, maka ngucapaken niku mboten rukun. Mboten termasuk rukun. Sing rukun iku pas Allahu Akbar niku jenenge takbir. Dadi usolli fardhu dhuhri arep ngarakatin niku adalah secara sing teng lesan iku namung sunah. Karena napa? Angger atine ora dibantu karo lesan, kuwi angel oleh cepet-cepet hadir niku angel. Lesan itu kanggo bantu ati men enggal hadir hati di dalam sholat. Lah niku menawi sholat piyambak tiga nggih. Lah menawi sholat berjamaah bagi makmum niku tambah setunggal. Makmuman. Terus lillahi ta'alane niku namung sunat. Niat ingsun salat fardhu zuhur makmum, Allahu Akbar. Pun cukup. Ora ana lillahi ta'ala pun sah. Lillahi ta'ala niku namung sunnah. Termasuk halimadhep kiblat, netepi rukun 14, napa 13, napa 18, napa 17, napa 19, napa 20. Niku sunnah. Wala yajibu al-idhafatu ila Allah. Dadi lillahi ta'ala niku mboten menjadi keharusan dalam niat, itu hanya sunat. Li'annal ibadah la takunu illa lahu. Sebab kabeh ibadah niku ya kabeh krana Allah kabeh. Niku hanya sunat, maka ini hanya sunat. Lakin tustahabbu liyatahaqqaq makna ikhlas. Tetap disunatkan supaya jelas bahwa kita niki benar-benar wis salat iku ikhlas krana Allah. Wa yustahabu niyatu istiqbalil kiblah, juga disunatkan niat madhep kiblat wa adati rakaat. Bilangan rakaat niku nggih sunat diniataken. 4 rakaat apa 3 rakaat. Lah sing anu sunat tapi luput pripun? Niate salat maghrib malah 4 rakaat. Ternyata 3 rakaat di salat. Niate keliru 4 rakaat. Niku kepripun? Padahal niku namung sunah. Wis pati sunat dilakoni malah salah. Walau akhta'a fil adad kana ka'anna wal dhuhra salasan aw khamsan. Lam tanqati as-salatu wa yasihu ada. Jadi nek nganti niate salah niku ya, tapi dengan sengaja nggih. Dengan salat 3 rakaat malah diniati 4. Sengaja niku mboten sah salate. Nek ngerti. Mending ora usah diniati 3 apa 4. Otomatis ngger maghrib 3. Niku mboten malah mboten napa-napa. Tapi ngger nganti diniati salah, mboten dadi salate, mboten dadi. Tapi Nggih pun, kita oleh niat sing kados biasane mawon. Hanya kita seniki mengetahui, bisa membedakan mana yang harus, mana yang hanya sunat. Wa yasihul ada biniyatil qada wa aksuhu ma'al mudri. Kadang-kadang sholat niku kan dalam hal-hal tertentu niku tidak bisa dilakukan di dalam waktunya, sehingga harus dilakukan di luar waktu. Niku namanya sholat qada. Lah, niatnya kepripun? Angger niat qada malah adaan. Sholli fardhu subhi rakaatain mustaqbilal kiblah. Ora qodoan, ngono wis jam 6 lagi sholat. Niku sah mboten? Niku tetep sah, sing penting mboten sengaja. Ora sengaja. Niku tetep sah. Beda kali nek kan disengaja. Wong kena anu wis qada malah, ah, ternyata ada bae lah. Kepengen ada. Angger seorang waktu niku namanya qada. Angger ada niku sing teng wektune. Lah, niki nek mboten disengaja karena nguzur, punya anggapan sudah keluar waktu, darani wis ora nang waktu subuh, wis keluar waktu, akhirnya sholat subuh qodoan, padahal wis rampung, lagi ngerti, mau berarti dimulai sholat isih nang wektune, waktu niat qada, niku mboten usah dibaleni, kita alihkan saja. Qada niku secara lugat niku sami kali ada. Jadi qodoan ya nekani, adaan ya nekani, secara bahasa itu sama artinya. Jadi kalau memang tidak ada unsur kesengajaan, niku tetap salah dalam masalah ada atau qada, tidak menghalangi sahnya sholat, karena kita alihkan bahwa qada dan ada niku punya arti yang sama secara bahasa. Au mangan adamil mudi lakin qasadal maknal al-lughawi. Mboten wonten nguzur. Sengaja pancen tek niate qada, tapi maksudku ki qada sing artine nekani. Niku nggih mboten napa-napa. Iki ya kudu wis ngerti. Tek sengaja lah wis qada, tapi tek niati ada. Maksudnya niku nekani, kudu karena sudah keluar waktu tek niati sing nang jero wektu, mboten. Jadi mau nek pancen ora ngerti artine, ora ana unsur, ora ana mudun, niku bisa, ataupun sengaja menggunakan kata kudune qada dengan ada, tapi yang dimaksud adalah menggunakan makna yang sama, niku tetap sah. Jadi angger sing salah bagi wong sing wis ngaji, wis ngerti, karo sing salah urung ngerti, niku nggih beda hukumnya. Sing wis ngerti, wong anu wis ngerti ki artine pada niati, nah, senajan qada ternyata adaan, tapi maksudku artinya nekani itu karena di luar waktu atau di dalam waktu, itu tetap sah. Wala yandabu dzikrul yaumi awis syahri awis sanah. Niki misalnya kula jenengan niku gadah tanggungan salat hari kemarin, ngodonine dina niki. Ngodoni salat subuh dina wingi, berarti dina Setu. Niku kudu diniati dina Setune napa mboten? Niki teng mriki tidak disunahkan. Tidak ada perintah untuk niati dina waktu yang tepat, hari kemarin apa hari kemarinnya lagi, tidak ada kesunatan seperti itu. Jadi nggih mboten usah, umpamane duweni salat apa untuk salat subuh nanti ping 5, wis pokoknya niati pada mawon. Ora usah iki niate tek niati ngodoni subuh dina Senin. Terus kedua niat ngodoni subuh dina Selasa, mboten kudu. Apa niku sama dan tidak disunatkan. Untuk malah keliru, pati ora disunatkan malah keliru, malah mboten sah nggih. Itu karena tidak disunatkan maka tidak usah. Wala tajibu niyatul fardiyah fi sholati shobi 'alal mu'tamad. Bocah cilik melu salat niku kan sifatnya nembe latihan nggih. Nek dereng balig niku belum ada kewajiban untuk beban tanggung jawab melakukan sholat. Kalau anak kecil belum balig niku ikut sholat, itu sifatnya baru tarbiyah untuk pelatihan, biar nanti memasuki balig sudah bisa dan sudah terbiasa. Lah, hukume dadine niku nek bocah cilik niku nggih namung sunat. Senajan sholat fardhu zuhur nggih dadine hukum sunat. Lah, maka sholatnya anak kecil tidak harus diniati fardu, tidak ada keharusan niat fardu nek isih cilik. Secara hukum, tapi wah, ngerti niat ora diniati fardu kok masuk balig kebablasan, nang malah repot. Dan itu tinggi tetap diniati fardu niku tetap tidak apa-apa, cuma dadi niku dadi hukum sunnah. Jadi maka tidak harus niatul fardiyah, ora butuh niati fardu. Wa inna masturita qasdu fi'liha litatamayyaza an sa'iril af'al. Mau sing kudu dinatakan niku harus usolli nggih. Harus saya menyengaja sholat atau anak-anak sing nawaitu nah itu usolli, saya niat untuk melakukan sholat niku jenengane qasdu fi'li. Lah, mengapa itu harus di krentek nang ati ketika niat? Itu adalah untuk membedakan dari pekerjaan-pekerjaan lain. Sebab wonten pekerjaan lain sing meskipun ora sengaja niku ya wis dadi niku nggih kan wonten. Nah, wonten sing kados niku. Dan iki bangsane ngresiki awak kan ora kudu niat ngresiki awak, sing penting wis resik ya wis. Nah, apa, bersih awak niku dadi merupakan syarat mutlak untuk sholat kan, resik awake suci niku ling nyuceni niku mboten kudu niat, sing penting ora kudu dilakukan sendiri niku pun sah nyuceni awak. Tapi sholat itu tidak sama, pokok yang penting melakoni sholat orang mboten dadi. Dan itu untuk membedakan dari ibadah dan amal yang lain, maka harus benar-benar ada unsur kesengajaan dari hati lubuk yang dalam cara nang jabat litatamayyaza saya. Wa ta'yinuha kudu ditakyin, kudu jelas iki salat apa, duhur apa ngasar, malaikat arep nyatet. Jadi kudu jelas. Senajan Allah ya malaikat kan wis ngerti nek waktu subuh ya otomatis salat subuh. Ya ora mesti, kadang-kadang rikanu modoni. Nah, niki maka harus jelas. Harus jelas, harus ditakyin. Tujuannya adalah litatamayyaza an sairi salat, untuk membedakan salat yang lain. Dalam waktu yang sama bisa sholat itu ternyata bukan sholat di waktu yang pada saat dilakukan, bisa terjadi. Maka harus jelas, harus ditakyin. Niku nek sholat sing fardu. Lah, onten kategori sholat yang kedua adalah sholat sunat yang sing duweni sebab. Sholat sunat sing duweni sebab atau duweni waktu. Niku beda maning sing kudu niatakan nek sholat dan sholat sunat sing duweni waktu. Niku beda maning. Au kana itu sholat naflan zata waqtin karotibatin au zata sababin kal istisqa wajaba qasdu fi'lihi wa ta'yinuhu laniatul nafliyah. Nek salat niku salat sunat sing duweni sebab niku sing kudu diniatake namung kalih. Sing pertama qasdul fi'li, musolli tetap sama niat musolli. Terus yang kedua takyin. Takyin itu berarti salat itu salat apa? Nek niat kesunatan itu mboten harus, tidak harus diniatkan. Berarti umpamane salat duha, niat ingsun salat duha, Allahu Akbar. Cukup. Jadi niat ingsun salat niku qasdu fi'li, duha niku takyin. Sunatan lillahi ta'ala niku mboten kudu. Tapi umpamane diniataken mboten ingin napa-napa mboten apik. Cuma niku mboten kudu. Salat sing duweni wektu nggih. Salat sing duweni sebab, bar wudu disunataken salat. Usolli syukrul wudu. Niat ingsun salat syukrul wudu. Allah Akbar. Niku pun sah. Mboten kudu usolli ini li sunnati syukri wudu, mboten kudu. Tapi niku nggih apik. Tapi batas minimal niku nek salat sunat sing duweni sebab utawa enten waktu niku dua, qasdul fi'li dan takyin. Sunnatun naflah tidak harus. Lah, seniki nek sing salat mboten duweni sebab, salat sunat mutlak niku napa? Nek salat sunat sing mutlak niku namung setunggal. Ukur usolli nawaitu usolli Allahu Akbar. Niku pun cukup. Berarti anggar salat sunat sing mutlak, apa, salat mutlak itu berarti sing mboten duweni wektu atau mboten duweni sebab. Niku sing penting sengaja, unsur kesengajaan. Usolli niat ingsun salat Allah Akbar. Ngaten nggih. Wa amman naflul mutlaq wa huwa alladhi lam yuqayyad bi waqtin wala saban fayakfi bi qasdul fi'li faqat. Dadi nyengaja nglakoni tok niku pun netepi syarat niat. Wa yulhaqu bihi dzu sababin yuni anhu wa yuhu katahiyatin wa sunnatin wa wudu'in wa istikharatin. Oh, niki disamakan dengan sholat sunat mutlak, berarti hanya menyengaja qasdul fi'li tok. Niku selain sholat sunat mutlak juga sholat sing duweni sebab, tapi sebab niku tidak dimiliki yang lain. Kaya dene sholat tahiyatan masjid. Dadi anggar jenengan mlebu masjid otomatis kan disunatakan tahiyatan masjid. Begitu masuk masjid usolli Allahu Akbar. Selek-selek kaya arep qomat umpamane. Niku sunat niat ora usah kedawan. Usolli Allahu Akbar. Niku pun cukup. Begitu juga syukrul wudu, bar wudu disunatakan sholat rong rakaat. Begitu wudu Allahu Akbar, cengkelak-cengkelik. Nah, niate usolli Allahu Akbar. Niku pun cukup. Salat istikharah. Salat istikharah niku nggih niate men qasdul fi'li tok. Usolli Allahu Akbar. Tapi ketene kaku nggih malah nggih. Nah, kita hanya mengetahui batas minimal nggih, batas minimal. Nek uling nglakoni nggih kaya biasane. Angger umpamane sekali-kali pengen praktek mempraktekkan ilmu nggih mboten napa-napa. Istikharah. Wa ihram, salat sunat ihram. Otomatis angger mpun nyandang ihram niku mpun nek mpun nyandang ihram nggih. Nggih, mboten kudu. Mboten kudu. Nek arep ihram nggih, berarti nek arep ihram niku disunataken salat sunat sederenge niat. Sederenge malah. Nggih, bar salat nembe niat iki. Nggih. Niki salat sunat ihram nggih mboten kudu usolli rakaataini li sunnatil ihrami atau lil ihrami mboten. Dadi usolli cukup. Niatin salat Allahu Akbar. Iku keranten memang tidak dimiliki yang lain. Niku pun otomatis. Niku wa dukhul manzil, mlebu omah. Mlebu omah niku asline disunataken kon salat rong rakaat. Ya, begitu masuk rumah Allahu Akbar, usolli Allahu Akbar. Yang salat Allahu Akbar rong rakaat. Senajan mboten diniati sunat, mboten diniati niat ingsun salat sunat krana mlebu omah, sing penting usolli tok niku pun cukup. Wa khurujun minhu, keluar dari rumah nggih disunataken. Wa ghairi dzalik, dan sholat-sholat yang lain yang sholat-sholat tersebut niku mboten dimiliki oleh penyebab yang lain. Wala hajat ila ta'yin li hamli alal mutlak. Jadi niku memang apa, mengandung makna yang mutlak. Jadi tidak boleh sholat itu krono men apa, krono mboten. Pokoknya sholat yang otomatis krono tambahan ganjaran. Mboten wonten ada untuk tujuan yang lain. Wala yusytaratu niyatun nafliyah li annan nafliyah mulaziman lahu mulazamatun lahu bi khilafil fardiyah fa inna ghairu mulazamatin li nahwi dhuhri lianna qad takunu fardhan wa qad takunu kama fi salat fi sobi wa qad la takun. Jadi terus salat zuhur kenapa harus diniati fardu? Karena salat zuhur itu ya ada yang fardu, ada yang sunat. Kayak dene salat fardune bocah cilik niku tumibane mboten fardu. Maka salat zuhur kudu dinati fardu. Jadi kalau ada yang memungkinkan yang lain, maka itu harus diniatkan. Kalau tidak memungkinkan yang lain, itu tidak harus diniatkan. Itu patokannya. Atau ini mau sholat berwudu otomatis ada kesunatan sholat sunat rong. Maka usholli tok niku cukup. Lah, kecuali kalau nek bar wudu arep niati sholat duha, ya harus niat duha. Tapi niat duha itu harus diniatkan. Tapi usholli nek sing sunat bar wudu niku usholli tok niku otomatis jadi kesunatane syukril wudu. Lah, maka yang hal-hal yang semacam niku kadang-kadang ora dilakoni sholat sunat tapi pun hasil kesunatan. Kayak dene kalau jenengan masuk masjid teng mriku jamaah pun mulai, mboten usah sholat tahiyatul masjid. Sholat fardu berjamaah itulah menjadi tahiyatul masjid. Ora di niate, ora dilakoni niku pun otomatis katut oleh kesunatan tahiyatul masjid. Sing penting mlebu masjid kuwi rong salat lah. Kalau kinten niki pembahasan enjang menika dumugi rukun yang pertama. Niki rukun yang pertama nggih. Niat niki janjane nggak dibahas nggih rada sing dawa banget. Niki niat, mugi-mugi tambahan pembicaraan pagi ini bisa menambah pengetahuan kita menjadi ilmu yang bermanfaat. Allahumma kurang matur dan pangapunten, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.